Halo halo Besti, sapa wingi sing teko almate dapet ndek endi? Lah iki tak dudui yo Besti yo. Iki pas aku video arah teko pasar bareng dadi menisan teko pasar tak video ngono lho Besti. Mumpung aku ngejak anakku wedok. Nek wis ketemu Alfamart kan nek perempatan belok ae ngalor lurus Besti kira-kira kurang lebih yo sak kilo ngono lho Besti. Baru nong kok enek SMP Negeri 1 Bareng. Nek wong bareng ya mesti roh to SMP Negeri 1 Bareng iki ya. Lah iki SMP ini di sebelah kiri jalan Besti. Tapi iki pasti video kurang ketok Besti. Oke Besti, ke SMP ini Besti ya. SMP Negeri 1 Bareng. Ayo sapa anak sekolah di kene Besti ngacung. Wes bareng lewati SMP negeri saiki ngelewati sawah-sawah yang memanjang Besti. Mbuh ki sawah sapa ae Besti sing mesti duduk sawahku. Sing wong bareng gak asing to karo dalan iki, dalan menuju desa Kedongpreng nggone dapur di dodolan. Iki sawahe jek ombo Besti, jek dawa maksudku kok jek ombo ya sawah ombo nek gak ombo kan duduk sawah ya. Wis gak apa-apa ya sawahe dawa soale karo ndelok pemandangan di pagi hari Mas ya cuacane panas ngene Besti. Lah iki enek pabrik Besti kiri jalan bar pabrik jek lurus saengko enek musola kiri jalan Besti. Musolane Besti. Lah iki lho Besti musolane Besti ya kan musola bar musola enek pos kiri jalan. Ngarepe posku mah enek gang belok ae nganan Besti mak bedunduk lah iki lho Besti gange dapur di teko gang iki masuke kira-kira 50 meteran ya Besti ya omah kanan jalan Besti engko enek banere tulisan dapur di ndek ngarep omah Besti lah iki lho Besti omahe Besti lah wis eroh to.